Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah miftahil bi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatu wassalamu daimaini bidawami mulkillah fa aqulu la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tsumma qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Fal khayaliyu satrasipun wal kasfu ala nau'aini. Wal kasfu utawi kebukae ati iku ala nau'aini ing atase rong werna, rupane isiyun siji bangsa hisi wa khayaliyun lan bangsa khayali. Fal khayaliyu mongko utawi kasfu kang bangsa khayali iku ayyuhmido yen to gambarane yen to ngremake sapa al-abdu kawula ainahu ing mripat lur ainaihi ing mripat lorone ngaber inda ru'yati sahsin ing dalem nalikane ningali dateng awak-awakan au ru'yati fi'lin utawa ningali dateng pendamelan. Fa in bagia mongko lamun tetep lahu keduwe ngabet apa al-kasfu kebukae ati bahwa mongko utawi kasfu iku khayaliyun aran kasfu kang bangsa khayali. Wa in zalalan lamun ilang apa wa in zalalan lamun ilang apa kasfu falyuklam mongko becik ngerti sapa ngabet yen annal idroka sak temene panengune ngabet iku ta'alaqo teman-teman gumantung apa idrok bima kelawan perkara kang ana apa ma ana iku mahsuson perkara kang den khususake. Waman utai sapane wong iku kusyifa lamun den buka lahu kedue man ama saking perkara yaf'alu kang lakoni ing ma sapa annasu menungso fi kumuri buyutihim ing dalem tengah-tengahe gambarane omahe nas bahwa mongko utawi man kusifa iku kasfus syaitoni kebuka mergo setan yajibu kang majibake apa kasfu syaitoniyun alaihi ing atase man apa at-taubatu taubat min husang ing kasf fauron hale tumuli hale nuli terasipun bilih kala kepegat kita bahas tentang kasaf niku kak bukae ati. Inggih menika kasaf menika dia angen-angen utawa diidam-idamke diidolake kalian para tiyang ingkang ahli zikir kranten kanthi ontene kasaf niku le zikir saged tambah semangat. Le zikir tambah semangat ning kasaf menika inggih sing dimaksud kasaf mboten tenggene sutra paningal. Ananging ingkang dipun maksud kasaf wonten ing bab menika niku kebukae ati. Terus kranten ngibadah menika urusane ati. Pramila sing saged nguwatke ngibadah niki nalika atine pun buka. Niki ya jajane kula rada bingung nerangke wong kula ya urung pati mudheng. Kula dereng pati mudheng. Ning kira-kira ngeten mriku. Kira-kira jenengane kasaf kebukae ati niku wonten kalih. Ana kalane kasaf kang bangsa hisiyun lan kasaf bangsa khayali. Sing bangsa khayali niku contone nalika ana wong
ayyuhmidul abdu ainaihi inda ru'yati saksin aw ru'yati filin. Nek ana wong kok ting mriku agi lenggah utawa saweg nindakaken kegiatan napa mawon, misale kados kula ngaten menika agi lenggah. Terus kula ningali teng ngajeng sing rada ngajeng mriku wonten Mbah Haji Sungai kalian Pak Sugani. Teng ngajeng kula dados kula ningali Mbah Haji kalian Pak Sugani. Fa in baqiyalahu al-kasfu fa huwa khayaliyun. Nek kula kok merem, bar kula ningali Mbah Haji kali Pak Hani, terus kula merem. Bar merem niki isih kelingan. Oh iya, Mbah Haji kae ngagem teng ngajenge kula, ngagem-ageman pethak, terus Pak Suhani teng jejere teng sisih wetane. Niku walaupun pun merem, pun boten ningali, ning angen-angene utawa tasawure niki tesih wonten. Tesih wonten bayangane. Sesuk ana bayangane Mbah Haji. Niki rata-rata wong yo ngoten niku rata-rata nggih. Wong nembe mawon sumerep, kok kira-kira keadaane teng mriku ngaten menika. Niku sami ugi nalika ningali dhateng tiyang utawi ningali dhateng keadaan-keadaan ingkang teng sebelah mriki ngoten lah, teng daerah-daerah mriki. Lah nalika tiyang menika mboten saged bar melek, bar ningali napa mawon, bar mresani napa mawon sing teng ajenge terus merem kok mboten wonten gambaran babar belas. Fa'in baqiyalahu al-kasfu hawa khayaliyun wa in zala fal yuklam annal idrak qad ta'allaqa bima kana mahsuson. Nalika jenengan empun ngeten menika pun mresani jam, oh kae jame ana lafale Allah. Kok terus jenengan merem kok babar belas. Mboten kelingan utawa mboten wonten gambaran jame sing nang musala Jatisari ki wonten pinten. Mboten enten napa mboten enten gambaran babar belas. Lah menika falyulam annal idrak qad ta'allaqa bima kana mahsuson. Keadaan ingkang wonten niku keadaan khusus. Maksudnya keadaan khusus perlu ditangani secara khusus. Mungkin enten kelainan. Lah terasipun karena niki nggen peningal ingkang dipun bahas niki tesih soca rumiyin. Terasipun waman kusyifalahu amma yaf'aluhu annas fi kumuri buyutihim fahuwa kasfu syaitoniyun yajidulahu at-taubat minhu fauron. Nalika kok napa nggih, nalika ana wong kok iso ngerti misale niki nggih contoh mawon. Wong iso kebuka nanggon umahe dhewek ya mau nyong deleh duit nang laci 100.000 eketan loro. Lah basa isuk-isuk ditiliki kok ical kabeh. Terus maca sapa jane sing juput ketemu nang kene raine wong kae misale nang ngene raine si A. Lah sing kaya ngono kuwi secara umum kata-katae niku kasfu syaitoniyun. Mungkin arahane sing ngarahke adalah setan. Beda nek karo CCTV mbah, nek CCTV niku teknologi. Jadi nyata. Mula zaman semonten nek napa nggih teng pondok niku zaman rumiyin kula nggih sering kanca-kanca kadang wong aran dhuwit ninggali kuwi tok, kadang artone ical. Lah terus ana sing odo-odo, ana sing model di trawang, digepriweke. Lah akhire basa sowan Rama Yai Mudrik preso hal-hal menika wis dikehlaske karo deling-eling sira mbiyen cop njukut hake nggon kancane ora. No.
Nek menawa tau ndukung mun akeh kancane utawa nemu barang meneng wae tanpa diumumke, artinya barang niku tasih napa nggih dereng halalan thayyiban. Kan wonten napa nek nggon masalah nemu barang ngono misale niku wonten tatarane, wonten step-stepe ben saged barang niku dipun miliki. Misale nemu ali-ali 10 gram tenggalan. Lah ayo meneh yo bejo banget. Lah niku secara hukum tidak bisa langsung dimiliki. Kudu diumumke riyen selama 1 tahun tenggen beberapa tempat keramaian, contohnya nang masjid, contohnya nang pasar. Cara kita ngoten niku. Nek cara jaman sakniki paling yo gale dipoto, di-share nang status nyong nemu ali-ali 10 gram. Lah nalika sampun genep setahun kok ora ana sing ngakoni, bisa tamlik dengan catatan nek engko keri ana sing njaluk dan mengakui tetep tak ganti. Ngono. Nek rata-rata kan ora. Begitu nemu diwalah, nemu Lah mbok menawa cara Mbah Kiai niku mbok menawa mbiyen tau nemu utawa ora sengaja njukut hake kancane kok men ilang semono ya wis diikhlas. Mergo nek nalika wonten sing bahasane napa nggih didukunke, bahasane didukunke ndelok kaca benggala utawa ndelok nang nggon banyu niku kadang-kadang sing metokke gambar tenggen toya niku kadang-kadang sing ngetokke setan. Misale setan weruh kula kelangan duit ya mene iki meh muludan sumbange pun mulai pun juga dereng Mbak. Dereng kalah karo kula pun kula pun dugi wis mulai dipondok. Lah teng mriki napa kelangan duit 1 juta saiki wah sesuk wis meh muludan kan eman-eman akhirnya didukunke utawa didelok dengan kaca benggala utawa napa. Lah dilalah setan kowe ngerti aan kuwe hubungane apik karo wong Jatisari. Lah akhirnya kadang setan le ngetokke nang gambar ya aan apik banget ya karo Mbak Kiai Hawanti iki. Mula ditokke nang kono gambare Mbak Kiai. Padahal asline sanes Mbak Kiai. Ngeten lho maksude. Dadi kadang-kadang niku disasarke sinten? Disasarke setan. Pinter banget ya, nek korban kawan-kawan setan pinter. Wong tujuannya memang mengadu domba. Wonten mriku mula aja percaya nemen-nemen nek karo sing model-model ngoten niku. Alah, bae sing juput wonge kaya kene dereng mesti. Apa maning nek sing model banyu ngoten niku wae. Lho yen niku bayahe mudrik niku nate ngendika ngoten niku, ora mungkin nek wong ki sing juput ora mungkin. Bosok ditakoni, lha takon nang sapa? Nang badhekun kae. Ya badhekun kae mbok sembayang ora. Mosok sing dadi bolone malaikat kan zahire ngoten lho, delok-delok zahire kaya ora mungkin bolone malaikat. Kira-kira ya bolone mula terus disasake. Ning nek sakniki kayane pun rapati ungsum merdukun kayane. Jadi artinya anggenipun enten ingkang bangsa ngoten niku ya niku bisa jadi dan niki cara teng kitab niku bahwa kasfu saitonion yajibu alaihi at-taubatu minhu fauron. Nek kaya ngono kuwi ya Allah masa mbah kliwon yo ya Allah masa mbah ayo langsung astagfirullahaladzim wajib tobat kanthi saknalika. Ngaten mawon ingkang saged kita aturaken. Mugi-mugi wonten manfaatipun. Kadang kula panjenengan papunten wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.